Lagi. Awak tak dendo. Iya mung sak mene katresnanmu tan ono nyatane janji tresno nganti mati Oh.
mong sak mene katresnanmu kan ono nyatane Mas Kemis janji tresno mati kowe tega mecat katresnanku Bariki opo tanggung jawab Mas Yung tenang bae. Bariki opo? Bariki manut. Mas Bani. Oh berarti angkeng. Yo. Napa Pak Ji? Tresno iki ora mandha. Oh,
gue sedih lita. Lampu. Lah kurang apa-apa kok wes ki piye critane? Sakit rijan kurang asem. Aku ora ngakon lho Pak Haji. Ayo baleni neh. 100.000 kok malah berkoyo ngono. Ayo. Mak Sri kurang ngopo. Mas Kemes. Aku iki dadi mah. Thank you.
Wis-wis iki critane piye? Awet hakene Pak Haji. Eh? Awet. Mosok ya arep njaluk hak e karo aku? Engko keri-keri wae. Aja semangat.
Mas Ambon. Ojo gondela susu. Ayo Pak, tarik Pak. Yeah.
Mas Bagong Bintara. Langgah neng kono. Sinten? Mas Bagong. Oh, nggih. Mas Bagong. Nyuwun dawuh, nyuwun lagu apa? Bos njaluk lagu apa, Bos? Nyanyi engko biasane nyanyi engko. Ayo diparani kono no. Pose ya. Ayo Mas ini, Mas. Aja semua.
Pono ngersake garwane wong liya. Lah iki nunggu karo Bos Bagong Bintara. Pak Haji Wandi ngersake lagu nopo? Sembah nuwun lho nggih. Juragane cempak rasane wis piye? Dijeneh no Mas. Lah, luntur wernane. Emange urung krasa. Ya. Wah, ilah. Mung jalaran ya. Dadek yo, Pak Parmo teling singan yo. Wong wis semangat lunga. Mosok to Mas.
kami nuju Tringsingan. Anane saja mung sujono. Aja sujono to Mas. Lumayan ben sak warna-warna pangga. Oh.
warna-warna pandawani najan kurung ketemu dewe duka-duka pamuse trimo urung sampene wae. Pak Haji nyuwun nggih kose. Alah wis ora nganggur rem wis sepase. Tambahi Pak, kurang 30. Tambahi kurang 30, Pak. Eh. 12 keketanan ya. Iya, iya. Iki Pak Ji. Mun ora dikeki ndak sing kae ngit. 12 keketanan jare Mas. Yuk, ketanan karo sapa Pak Ji? Sarang sampun pepanggihan. Masalah kakone Mas Dirin rondo ya ora apa-apa kembang
edan iki wis enek hak iki kepiye iki, Pak? Hae. Wong kedanane karo Pak Dirin kok karo iki kepiye ceritane? Mas Kemis loro ati loro. Dia Pak Kemis? Tak rewangi pati geni kamriye. Mas Kemis nyuwun ati loro-loro. Monggo Pak Kemis. Ayo, loro ati loro Mas. Loro ati loro. Pak Kemis mriki Pak. Terima kasih.
Sek, gak bisa dibiarkan ini, gak bisa dibiarkan. HE dulu. Cari aman ya, kesini ya. Aja sepelang lolang bagus, Krisna kuingkirak kegalayu. Wong ayu mas, wong ayu. Wong ayu. Ono esi se
bahasa setro. Alah, sebuah ini. Ini Pak Haji, mana? Kemana? Aku mungkin jani harta. Ya, yuk. Kayak nanti gue ngetik-ngetik ilangnya, kayak jin. Yuk. Bar kok gede ngaku.